Wantun, praon, wantun. Nek wani terus dipolke totoane. Dipentokne sisan. Bur manuk. Bur manuk mriku tegesipun. Waton jago Mandura si Brata sinten? Bratasena. Bratasena ing tumekeng lena tegese mati. Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo ninggake Mandura. Ning kosok baline nek jago kula sing kalah mboten namung bumi Sengkapura, gulu kula sing kula udhoke. Pripun? Pripun aman? Piye Bratasena totoane negara? Ditakoni nek malah gereng. Piye wani ora totoane negara? Yen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi-wedi. Tegese yen wani ya wani tenan. Kowe wani apa ora totoan negara? Mergo nek nganti kowe kalah, negara Mandura bakal rubuh. Tak totohke nyawaku kanggo negara Mandura. Tegese aku wani. Yen kowe wani, pun paman ya wani. Pripun, Mang? Nggih. Totoane negara, totoane nyawa kula wantun apa mboten? Nggih, wantun. Nah, nek sampean wani kudu nganggo surat perjanjian sampeyan tanda tangan tapasma wonten mriki. Loh, niki pulpene. Niki surat kekancingan nek nganti ana mblenjani janji niki sing bakal diunggahke wonten hukum negara Mandura. Lah, wonten mriku. Lah, sak nginggile asma panjenengan niku mang tanda tangani. Nggih. Kula wonten sisih mriki, niki kula tanda tangani. Men saya bakoh, men saya rasa, perjanjiane kudu dingenekke. Napa niku? Setempel. Cara saiki lek ora disetempeli, ora iso metu duwite. Nggih. Kula gawane niki nggih bukti yen to kula panjenengan wis ana petung ing mapan wonten nggih ngestaken dawuh manggawa munggah jago sampeyan wonten blabar kawat sanget jenengan. Ayo Bratasena. Ya. Nek kowe kalah, negara Mandura rubuh. Tegese harus menang. Bagus. Ya, hei! Iblis lanang iso didegelakne iki lho. Parat temenanan ora. Turune mboten. Sinten lho sing film ora. Turu. Kula bar entek rawon sak piring niku. Mripat kula rada buyut ora. Jagoku kudu menang. Bratasena kudu mati sendika. Mang munggah wonten pepangguan kula keploki nganti kaya dara muluk. Nggih. Mati dening ukana lho. Ai ning kene ababe ora. Mbah, mamriki Mbah. Nggih. Tos pundi? Jagoku bakal tarung, nggih. Nek miturut panjenengan, jago kula supaya menang kudu madhep teng pundi? Madhep ngaler. Madhep ngalor, nggih. Sebabe posisi dina niki naga taun menika posisine wonten lor. Malah nembe jagongan kali naga sari barang. Dadi komplit teng mriku. Kok panganan nggih. Tiba kemil niku menang. Niki totoane negara, totoane nyawaku. Piye carane supaya menang? Nggih, pun to mang percados kalian kula. Oke, sing do golek teng kula niku sasate berhasil. Pengen dadi lurah niku takon aku, kula syarati nggih dadi lurah. Pengen dadi dewan niku kaya sing do sambat kali kula, sasate do dadi kabeh. Lah sampean pengen dadi Ratu Mandura, srana menang adon-adon jago, sampean mboten kleru nek golek dukun kula. Ngoten. Nggih. Jago kula calone menang apa kalah? Kula hitung dina